Mang Suli. Ya. Nggih mangke nembe. Dua kon naikin. Naikin. Biu mak gregah buane. Aja kowe isih caci lek. Kepiye to? Wo merucut lha wis. Wis kecilan wonge aku kudu aku. Kecilan kowe wonge. Nah, niki sopas. Kok wani ndemok bokong? Ayo ajar. Lah apa-apa to? Wani ya karo bojoku. Wani karo bojoku. Bu, bojomu ki ya niki ya diceluk ora rungu. Nek diawe-awe ya ora ngerti. Jare sapa nek yame niki jek titen ya? Jek titen. Ora nek titan. Ya jali demok meneh. Ayo. Ayo ajar wae. Ajar. Mohon teman Cuk. Ayo wani pora. Wani. Kok bariki nganu ya, duet. Weh. Jare mumpung ra. Seneng to karo seneng. Jare mumpung ra. Ya ta? Berarti kowe gelem ya karo Rara kerangane ya. Apa sih? Wah. Kowe lho bojone teko lho. Kapok rawe. Kapokmu kapan rawe? Mor. Apa kurang ngakon mau sing demok bokongku sapa? Kowe ndumuk ah. Kowe malu ndumuk. Aja ya. Ora, jali saiki wani porat. Jarene Rahmat. Jarene bojone Raramu gur cilik. Iya, gur cilik. Lah kuwi Adek malah gede ya saiki. Kapok tang sangke. Bojone. Mas aja diolah, Mas. Itu salah. Itu pakai merica ta, itu pakai merica. Lah rumangsamu kok Itu pakai merica. Kapokmu kapan rawe? lah kok kaya guci tok cenuk kene kono. Kapok rawe. Wo alalap. Lah bojomu ki ya ora lanang to jebule. Ora kok medeni
medeni tok. Gebel ya banci. Klekus. Romansaku kok. Kuat. Kira-kira duwe kanca. Klumpukno kancamu. Kowe ora ngono kuwi mbasan ngono lagi wani. Ah cengok kene kono aku krasa pipis aku. Iso sopi. Aku ki samar kok nek bau kene dicenuk kene dhuwur. Bedane wis karuan ngono wedi to. Iki bebas. Bebas lho bebas. Ini gedek. Jen. Ketoke iki etok-etoke nesu wis mlirik ngono lha wong mripat ming sak linjo ngono. Ora iki ora mlilik ki ora dasare mentolong ngene iki. Nek wong nantang glong ki mendelik ngono lho. Lah iki wis mendelik jan ming sak mlinjo. Apa kurang gede nih Kang? Ya iya. Kurang. Kurang. Sesuk tak subal esuk nganggo bal. Wes. Wis aja tak jikok gambare, Bro. Lah ngopo? Mah. Lah permangsane jikok gambare sampean wong angger jikok ning kono ngeblur kok. Ora jikok gambarku to. Lah, Wis gak mulia wae. ora. Ki lho. Udah lah. Lah kate kaya gambarku yo ah. Lah kono anggere ning aku mlejeh yo. Iki aku karo dua plejehan. Ora bareng ngono kuwi. Ada. Duduk. Lawar. Nggih. Duduk. Nggih. Ganggu senengane iki. Duduk, patenono kuwi kelawar. Mike. Patenono masih kene-kene iki dibayar lho. Klekus. Ngelah. Pateni tak kon nyuda separo. Wis dibayar lunas. Hah? Wis dilunasi. Wis ditransfer. Rara, Apa? namut gawe. Namut Balenono. anu Mbak Rara aku tak Ayo sing bener. Aku tak lungguh. Balenono. Astagfirullah. Kene Romansa jare lek ngomong oleh. astagfirullah alhamdulillah. Loh, kowe iki jane sing konsisten astagfirullah ya astagfirullah. Alhamdulillah ya alhamdulillah. Ya ora tak dobel man. Ngono kok Pepak ya. cedake no astagfirullah nyatane alhamdulillah. Wes. Jajele. Nah, karuan aku kok ya. Kelawar ki apa wae swara apa iso. Ngopo wae iso, sing ora iso siji. Apa? Sing shot. Sing satu iso aku. Tenan, aku wis ngene. Sing satu iso. Iya, Coba. jare. Mbak. Ngene. Suaramu Kamera. Sing Kamera. shot, Mbak. Di zoom. Ya. Mbak Lawar arek sing shot. Cepat tisu. Coba aki Rara sing wong wedok wae iso, coba. Aku iso. Mas, anu sing satu iki. Lah kena apa bagus suaramu, Pak. Jan rumangsaku. Mas Marianta, matur nuwun nggih. Pirsa menawi kanca-kanca seni niki pasa terus ruah niku nganggur. Makasih kita mangangkat tenaga. Wis ora krungu to sing shot iki sing. Wes. Wis gek mari. Duduk. Wes Wis. tutup. Ampun. Aku ora patek kerasa. Makasih. Asik. Tapi bakane gendul lakete. Aku bar iki kudu nganu Bu kamar mandine pundi Bu? Napa? Aku arep wudu bar iki. Lah rumangsamu as. Ya aku dianggap asu. Mangka iki sak kanca asu wedok, asu lanang. Wah, asune lorek. Aku kan gur ngomong aku ki arep wudu kok ki. Lah iya kan. Lah kok ono tersinggung ki lho, kan kok arep magrib. Lah sing ngomong aku mergo aku anggap asu. Ora apa-apa ki tok bisu tak anggap asu ki ora bakal nesu wong kenyataan. iya. Ora arep nesu. Lah iki anu apa ki mangsane kowe semeh. Meh apa? Lah kewolu. Apa cah? Apa ki mau? Tarungmu aku. Duduk. Jangan mengganggu ya. Iki wingi nah ora kowe gur kowe sing diundang ning TVRI ngangkringan. Kacek sepule
Iki wingi film SCTV ganteni Siapa? film Ganteni apa? judulnya Sudah Jelek Serigala lagi. Nah, kayak ganti judul lagu Oh, ngono. Ganteng-ganteng Serigala. Oh, terus pemainnya ganti Mbak Klowo. Terus judulnya diganti Sudah Jelek Serigala lagi. Ora apa-apa serigala apa-apa rasa do ngombe. Ya ojo nesu to ki ngombe. Ngono iki asu ya. Mbene tak buang. Kok nesunan to ra pareng nesu. Ora aku ora Ra pareng ngono kuwi ra pareng. Ra Nek wong pareng nesu ki gampang tuwa. Ra pareng nesunan. Ayo duduk. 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 Duduk ora. Duduk. Pakake. Wis dikandani nek dolanan ki aja ning ngisor wit jambu. Ki. Lah ngopo? Lah iki lho kembange jambu. Wah kuwi wan. Kuwi Teten ono. Apa? Besok nek tuwa kowe wanu kok denger. Tak semir, makane kene iki semiren. Ya ning kene iki kaya bar kerontokan nganu to wingi mbang iki jambu to. disemir lah sikate ku nyelanggro untu lah wireng kabeh sak Aja ngeyel nek dikandani wis gek duduk. sak bengkos sak untune iki melu ireng. Memang nengok mriko mau ora ta. Ya kene yo muntuk. Duduk, duduk. Astrek. Kuwi aja jual mahal ngono Ora kuwi to. jual malu ki yo. Alah tak kidut kidut kidut, tak kateng kateng kian, alah kidut kidut. Ayo duduk. Duduk. Duduk ya. Wes. Kok nganti tekan sing. Tak nyanyi aku. Aku tak nyanyi Joke to. wae. Iki urung entuk separo lho langgam ki. Wes. Wes. Yo, engko. Sudah jelek serigala lagi. Ayo, Udu kuwi. lebokno, lebokno, lebokno. Gemang. Lagune lho, Ngor. Kok nglebok kok. Tak dilet tenan lho nek aku mangkel. Heh. Engko akhire genten. Apa
Cie.